kelanjutan video yang kemarin loh rek ya, iki deloken iki Komo masih bertahan di sini dan berusaha berusaha malik ngono lho, mengumpulkan tenaga, tapi wis piye meneh jelas gak iso, aku wis ngerti Komo koyo piye. Dan iki aku nunggu bantuan ngono lho rek, ceritane gak ono wong lanang blas ning omah iki, ndilah renek wong-wong dhewekan aku iki. Dadi apene tak walik aku ya wis ra iso, ape mlebu kolam ya wis sempit iki. Komo berusaha pemalik-malik karepe dhewe wis lomo wis snoreken wis monoreken. Aku nunggu bantuan iki, mulai mau bantuane gorong teko. Mbok padha ning ndi, padha kemana wis I don't know, aku gak ngerti. Wis sing sabar wis mau kuwi belajar malik dhewe. Piye-piye kuwi mau ya perbuatanmu. Ya wis kono ta wis. Anunen piye carane awakmu iku iso malik sendiri sambil nunggu bantuan ngono lho. Paham ora kowe dijak ngomong makmu? Ora paham ya karepmu, make wis paham sama dirimu ngono lho.